Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Para sesepuh pinisepuh ingkang binektenan, para tamu sinedhan kakung miwah putri ingkang pinantu pakurmatan. Minangka purwakaning ngatur sumangga panjenengan sedasa kula sami-sami sesarengan ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng panjenengan sedasa kula satemah ing kalenggan siang punika panjenengan sedasa kula tasih dipun keparengaken makempal manunggal silaturahim wonten ing pepanggihan siang punika. Para tamu sedayan, wilujeng siang kula aturaken wilujeng pepanggihan kalian kula sak rencang kadang-kadang campur sari ringkes sendang arum ingkang mijil saking plaosan Jatiyoso ingkang dipun sesepuhi kadang kula nem Adimas Dwi. Dene ing kalenggan siang punika sampun sumewa wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhoni timbalan Bapak Mas Gianto lan Ibu Darsi ingkang lenggah wonten ing Dukuh Bandar Desa Bandar Gawung Kecamatan Tawangmangu Kabupaten Karanganyar. Dene ing kalenggan siang menika Kang Mas Gianto sak keluarga kepareng ngawontenaken tasyakuran anggenipun sampun kepareng nampi nugrahaning Gusti ingkang arupi momongan. Momongan ingkang sampun miyos sesilih adik Hafisa Hasna Nafia Salva. Kanthi pangajap mugi putri kula wau dadosna putri ingkang salehah bekti dumateng tiyang sepuh migunani tumrap nusa bangsa lan agaminipun. Para tamu sinedhan ing kalenggan siang punika kadang-kadang sendang arum sumewa rinengga sekawan Swarawati wiwit saking kiwa piyambak menika wonten Mbak Tika Maharani saking Tasikmadu Karanganyar. Jangkep angka kalipun wonten adik Nika Purnamasari saking Jati Jaten Karanganyar. Jangkep angka tiganipun wonten adik Anisa saking Tawangmangu. Selajengipun ingkang sisih kilen piyambak menika wonten adik Eriana Banana saking Alas Tua Kebak Kramat Karanganyar. Lan kula piyambak sadibei saking Kebak Kramat sampun sumewa wonten ngarsa panjenengan sedaya sesarengan campur sari ringkes sendang arum. Wilujeng siang, wilujeng lelenggahan saha sendang arum tansah nguri-uri budaya Jawi. Yane kelakon yo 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 aja sing gak sing kelan aja pepepepepan leci ngepan.
supaya bisa ngangkat. Makaten atur salam pambuka saking kadang-kadang campur saring ke Sendang Arum ingin sampun kepareng aturaken setunggal lelagon karya saking Kinarto Sabdo singgul-singgulan kalajengaken Perahu Layar. Terus budi Mas Gito mangayu bagyo mangke menapa sak menika mangayu bagyo oh mangke mawon enci atur sembah nuwun kepareng lajengaken langsung panglipur sesarengan Sendang Arum Mbak Tika Maharani. Sanggek ngendi? Wah, jan iki Sendang Arum beda karo padatan campur sari liyane. Heeh, pancen. Campur-campur sari. Gerongmu kae ta, Mas? Lah iya. Tambah gerong siji. Lah yo. Gerong ket mau groplosan wae. Apa terus ki? Lagune oblosan. Nek kancane nyambut gawe iki melu meneng sik ngono gur malah apa-apa wae. Mas Adi. Iya, Mbak. Sendang Arum sowan wonten tratah Bandan nggih. Wonten dalemipun Bapak Ibu sinten? Nggih. Wonten dalemipun Bapak Giyanto. Bapak Giyanto. Bapak Giyanto karo Ibu Narsi.
Bu Darsi. Oh, Bu Darsi. Wah, aku anggere wong tuwa. Ora ngono nyambut gawe kewareken malah blerengen e. Kok nyambut gawe ning kene iki kopene ra elok. Oh, beda karo aku, Mas. Tekodok ning pondokan langsung diparingi maem. Unjukan komplit. Kok iki linggah plek maemene. Kei buah barang. Jam 12 istirahat maemene. Nah iya. Mulai iso ngene iki kewareken. Mulih ku mundak 2 kilo aku. Alhamdulillah. Injih ngaturaken wejeng siang konjuk para tamu sedaya khususipun bapak-bapak nggih ingkang kathah rawuh ing siang menika. Ugi mboten katelamban ibu-ibu ingkang wonten mlebet, Bu. Wilujeng siang, Bu. Acaranipun iki tasyakuran Mbak Tika. Tasyakuran. Mas Giyanto karo Mbak Darsi iki wis kepareng nampa nugrahaning Gusti ingkang arepi putra momongan. Dadi mula jenenge wong syukur iki ngene iki. Iya. Enggon ayate kan ana la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adabila sadid. Artine Mas, sing sapa wonge gelem syukur bakal ditambah nikmate meneh. Iya. Yen sapa wonge kufur bakal nampa bebendu. Oh ngono, iya. Mula awan iki Mas Giyanto uga nyeneke tasyakuran. Tasyakuran. Dadi melu dono rasa. Krungu-krungu jare wis 5 taun, Mas, anggenipun bebrayan nggih. Iya. Ngrantu kok beda karo aku ya, Mas. Lha kowe piye? Aku ndek ben kae iki dadi manten seminggu ngono wis meteng 3 sasi, Mas. tenan kok Nek kowe iki aku subur banget kok lho maksud e iki. Subur, subur wong lagi seminggu meteng 3 sasi. Lah iya, njih nderek bingah Ibu Darsi sekalian Mas Giyanto, njih nderek memuji kemawon mugi-mugi putranipun dados putra ingkang migunani Kang Mas Soleh. Solehah. Oh putri, njih. Ya Mas, tedonga. Kanggo anu bayine ning lumantaran tetembangan. Tetembangan. Coba ya. Pelek nem, Mas. Aduh, jan. Anakku sing ayu dewe oh lanang toh Mbah jeneng lampun provokator ngono kuwi toh bawa ki ya ameng-ameng lho Mbah mangsane dik lanang-lanang sabar Bu sabar Bu ora Mas aku lah ya aku kita hati-hati aja nganti nesu soalnya kalau aku nek nesu mangan apa-apa besok pintar sekolah kaya Mas bocai iki haa putra gendok ayu aduh-aduh menikah Mbak Ibu Darsi Njih, selamat nggih Mbak nggih. Ketak umur ya sepantaran aku, Mas. Waduh. Pantar. Heeh ta? Saiki panjenengan iki wis pira umure? Aku 16 mlaku, Mas. 16? Lah wong nang omah iki barak wis mati kabeh lho. Kok ya terus ngono lho ya. Ditilik lho, lho dipirsani saka pasuryane ketok kok meh barakan karo aku. Jenengan 16 to? Njih. Mbak Darsi pinten Mbak jenengan? 17. Oh ya, sudah undi lah. Sudah undi. Nah, jadi adek rabi umur 9 tahun ya, Mbak. Ayo. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak bener. Dawah langgam putra Nuswantoro kagem genduk waduh mesem ke lo Mas tak kirimi lagu lha iki ketoke cilik-cilik ya mudeng kok Mbak iya MC-ne bagus ya ngene kaget aku jamanang Terima kasih.
Inci iki gendhuk iki dijenengi sapa to, Mas? Maca meneh. Lah sampean iki piye? MC 850 kerap ngapalke jenenge piro? Bayar piro? Jare 850 krungu. 850 karo dilatih diesel. Aku ki MC sak pawehe. Iyalah. Sak pawehe gak laris kok. Sapa, Mas? Diparingi tetenger sapa? Dik Kafisa Hasna Nafia Salva. Iki panggilane Dik Salva. Iki bahasa Arab nggih, Pak nggih. Nggih, bahasa Arab. Gen Islamik. Islami. Tonggoku ketok yo jenenge anak bahasa Arab iki malah medeni. Lah piye? Ibnu Saiton. Medeni banget iki kowe. Ibnu ki artine lah anak. Heeh. Saiton ki setan. Eh. Mula cahku ki ndridis banget. Mula Thomas nek jenenge jenengke anak kuwi ki ora sah sing angel-angel, ora sah sing-sing. Lho karepe dhek ya melu-melu wong gen ketok Islami kok Ibnu Saiton. Ngono kuwi ngene wae. Lah piye? Jenengno tetenger kek ana tenger, kira-kira panggonan ngendi sing mbok senengi iso dienggo. Lah contone. Kaya sing ngendang kuwi. Heeh, sing ngendang. Anake wedok. Anake wedok jenenge? Jenenge wah Dewi Putri Ndangkrongwati. Aku tek ngono lek aku ngono ki. Lah piye gen seneng jenenge. Anake sing ngajeni ki apik jenenge. Apa ya? Ngadenan. Apa to Mas? Kok ngedenan? Anakmu kok jenenge ngedenan to Mas? Wong lahir dina ngat ngedene tenanan. Dina Minggu. Heeh. Anak wong amak mbok senggak. Oke yo melu gerong kok. Iya. Jawa amin yo nek. Iya. Kuwi mau joget sampai ngerti. Lah iya wajan. Cakrak lho Mas. Ayo laku telu piye? Iso langsung ngene iki laku telu. Bukal pakis langsung ngene iki. Ya mudeng ya Mas. Joget. Dhisik tau sekolah ning Semekai kuwi kok. Kok Semekai ning Solo ki lho. SMKI ta. Semekai. Semekai. Ayo Mas rene. Aduh-duh nangis Delo sowan rono. Sowan nggone ibu. Diratani. Diratani. Njenje. Lha nuwun. Dek. Wong kaya mangga dhewe sapa? Tata krama Mas, arep piye iki nek mlebu omahe wong iki. Lah nek ya gak ngono kok. Nuwun sewu ibu-ibu.
Nuwun, Dik. Tegese iki ya kaya ngene dhewe ngono kae lho jarene. Kelingan tanggoku nek. Piye-piye? Jenenge Yusakem. Heeh. Mayune ra elok. Kae piye-piye? Heeh iki dolan nang aku ya iki. Jilbaban kae. Elok. Nuwun. Mas Bi. Napa, Dik? Iki parane pengajian. Nganggo jilbabane aku golek pengajian jare. Kaya nek pengajian aku golek. Ya ora apa-apa. Halo. Njeng langgani ibu-ibu. Njeng mbak-mbak monggo dipun sambi, Mbak. Njeng. Dirahapi, Mbak. Ngaten. Dirahapi aja disambi. Oh, ngono. Nek jenenge disambi kuwi mung dititili saiti-saiti. Heeh. Nek dirahapi ki langsung didahar. Oh, ngaten. Monggo yang kakek dipun rahapi metenipun. Oh, gak tegas, Dok. Aku ora, Dok. Njeng, sekecake nggih, Mbak nggih. Bisa gawe Jaya pentilnya meneng aku Kaku 5000 Golek tambah Gawe bisa seragam to Mas. Oh wis abang kok. Iya iya. Iyalah. Santai ya Mas. Heeh iya. Ora ngetipong. Weh, mau aku teko iki lho Mbak. Halo Bro ngeneng aku. Terus ngerti aku. Yo halo Bro lah kok pingin iki. Piye penak jamanku to Bro jare. Sip jare. Aduh nangin Bapak Aku tak ingin yang cahaya mas.
Para tamu sinedahan mekaten lelagon Putra Nusantara kalajengaken ngudang anak sampun katur sesarengan Sendang Arum. Kepareng kadang-kadang Sendang Arum sumene sawetawis wekdal katur Kang Mas Sugito. Semoga